Ora apa-apa. Aman patut lakonan ajur aman ngomong garwaku tindak ning Masjid Demak Bintoro lagi mami. Aman toh? Fataya turu kabeh. Sampai aku bisa malah ketoprak atau penonton jandan sing tak pameri orangnya ya mung Yayi Karebet. Waalaikumsalam. Yayi Karebet. Maneh siramu ngerti ora? Kula menika mangertos menawi panjenengan menika kapan sanget. Aja dupek kok temantenan terus. Jur kaliyan marang pun kanggo. Boten kula. Ngantos kula menika tumuju Rokan. Kula njikru maos kapan sanget kali panjenengan. Saiki aman lho Yati. Terutama senene direndah ditindakne Masjid Demak Bintoro. Kang Mas. Yang itu tindak wonten ing Demak Bintoro. Iya. Apa ngomong pokoke aman. Patut ora konangan. Ora konangan. Anjir pokoke anjir. Ya kula kandhus. Kepiye Yayi? Kene kajenengan kalian Kang Mas Hadirin lah repot. Pak ya dijotos ya. Terus pasono kersanipun boten pati. Yayi Karebet, abdi mataya do turu kabeh. Tanggaku ya do turu kabeh. Mak sampean tonggo sampean kok tiru niku pripun? Lah niku Iku ora turu. lah napa? Kinceng. Sampean niku Ora entuk kinceng. Nak kepengin rene. Yayi Karebet. nggih kula kanggo Kangenku ra iso tak gambarake. Wong kepengin mati nang nggih marang siramu bae. Rasane tansah kudu lho ya. Enggak koyo apa ya. Yen kamu sesampeyan terus marang siramu. Coba yen kamu ngene nyayang marang siramu.
Semono kuwi. Wis suwe banget aku ora ngambek kali sampeyan. Wis kepengin sampeyan latih. Jadi ben luwih grem tumuju ing tangan pagupun kanggo sinabi kanggo bapa terjadi.